ana pawongan wah ngendel-endelke. Lelang-geleleng bandul sirah nunggang jaran kaya kendel-kendel wae. Ngaku kowe iki sapa? Balik Wadyabala saka ngendi? Saka ing pager alun. Kekesepe Gustiku Raden Hardawalika. Pangkatku Temenggung. Aranku Temenggung Jaya Pudendra. Jaya Pudendra. Ya. Kowe sapa? Satriya Garba Ruci Setyaki Harang Setyaki. Dasarke para nyata. Mara Prasaja Wadyabala segelar sepapan lumaku harep menyang endi? Goleki pernaing alas Kamyaka. Duwe karep apa? Ora perlu kowe tak ngerti. Takune minggira tak gawe liwat. Ora sah kowe dadak ngupadi papan dununge wana Kamyaka. Lho, apa kuwi laladanmu apa daerahmu kok kowe nglarang aku? Nanging katone kowe ora iso dipercaya. Mesti kowe arep nyolongi kayu sing ana jroning wana Kamyaka. Weh, apa raiku ki rai maling? Ora maling ning ora iso dipercaya raimu kuwi. Mula becik bali wae. Ora sah kowe metu dalan kene. Bacut bali. Bacut kena bacut sirahmu tinggal ngarepku kene. Wah edan sugih kendel Bandawani Matna Sastra Jendramu teken Aji Jawa mantramu. Tebak dadamu lesati gamu aja tak kodo cangkeme.